Ya. Wos jemboke kok wetangi. Jemboke tangi. Ini sepedae ape diubah mlaku. Numpak tidak ya, numpak tidak saya diubah dhisik, sepedae diubah dhisik dienggo sepedaan yen. Sepedae ora tau dienggo Mbak, rusak kabeh. Engko dienggo sepedaan. Bisa numpak sepeda opo urung. Sepedaan buat dipakai baik. Sepeda dipakai. Sepedae loreng-loreng ora tau dienggo, antek sawangan kabeh. Kok meneng ae saking bobot kok meneng ae. Badala lesik nah, iki lagi lesik iki lho ditunggu tutune kae lho lagi batangi turu jemboke batangi turu Mbak. Jemboke lagi tangi tulu. Bos, ya ketumpak. Sik. Aku numpak beda Mbak. Numpak beda padial ya.
wow, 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 wow. Jahe olah tahu ditunggu. Ngar. Wah, jabrute dah. Pendang papung. Engko mako-mako. Gak. Aku ape dodol kok iki. Iki pengumbah nganu sik. Bersih. Ini guys, apa makan diumbah sih. Kayak ini yo wis bar tak umbah nanging yo tak umbah. Biar ketok glowing. Ini montore rupane koyo sing ora tau diumbah. Golek terus ora tau diumbah. Tau bagi si ngeres teko dodol ya wae kesel klimpro wis ora kober ubah motor. Oh umbah motornya berarti tok koyo motor. Wis menghasilkan apa nek montore wis menghasilkan sego beras. Montore gak tau diubah sih diubahe sesasi ora tau mlaku pancal kanan kiri ini diunggah montore payuh rupane montorku. Golek duit terus ora tau dipeni. Yo peni re motore re, yo peni di bensin ya. Ape budal yo diresi ini iki no diunggah ini. Iki montorku iki globak nganggo globak iki wis gemblung. Wis oboh ping 3 jam, sampai menyok kabeh. Ketok resik ngene iki ning dalan yo montore resik elek dua tak ukur rujak cabut geduk tok iki montore
Wangis keselan mergawe niki. Kelimpruk ae bar mulih dodol niki kelimpruk ae wis kok gombal amoh. Iki tak ombane lho. Akhirnya tenan. Lihat nih guys, iki gerobak iki toko-toko dhisik 600.000 lho guys, iki wis balik karek badane 600.000. Rupane enak guys, aku kira tahu tak umbah motor. Mulai dodol nuki awake wis lentu. Lah ngene kan kita resik rada melek. Nah, wis tak ombah isik iki motor. Engko karek dodol wis. Lah ngene kan ketok rada semeringah kaya bakule ta. Kadang yo ora kobri, guys, kadang-kadang ngono ki aku yo. Gosok mesti kadang-kadang yo ngantek kalendran. Nah iki guys, sepedaku iki sepeda iki whimsical lho guys iki. Whimsical iki dhisik iki nggone wong sugih iki tukune 3 juta. Zaman kae lho iki 3 juta. Lah iki tak tuku aku ki pira ya 800 lho pira kae. Iya iki lho guys, tak dol 1.500.000 iki. Kok badine akeh men lek lho, alah iki ya piye. Mergae ora badik ya yo. Iki sek barange ya originalan yo ngene iki. Iki nganggo rem nganu guys, rem oli lho. Iki rem oli tuku rem sing ngono kae lho, sing rem apa jenenge. Rem sing nganggo peroga nganggo oli enek rupa lho. Nyah. Tuku 1.500 iki tak dol iki. Nah, rujak wis meni iki. Tak japanane tak dino iki muga-muga iso laris. Sapa ngerti. Aku iso tuku apa yo, tuku pajero panas njoba jero. Rujak hari ini yang saya bawa tidak neko-neko dan tidak ada buah selain seperti biasa yang saya bawa yo, karena yo piye wong jenenge ning desa iku rujak iku manut wowoan sing ana ing daerah nggonku. Jenenge rujakan iku nek ora musim yo ora ana. Jadine setiap hari biasa yang ada di tempat saya itu biasanya semongko, melon, nanas, bengkoang, ambek kerai. Kerai gini lho guys, sing jenenge kerai iki lho, iki kerai. Kerai juga rawa lagi regane kerai ning nggonku juga sama saja. Ya rada lumayan mandi. Kerai ku ada sedikit manis rasane ya.
bagi saya memangnya timbang timun ya enak kerai. Timun itu kadang ono rasa pahite, iki manis. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Tolu tunggal lunga sengkala mingkem karangan putra bagus golek sandang pangan. Bagus dah, bagus no. Bagus kok. Ula lanang padha nyimpang, ula wedok padha ndoprok, sing tuku padha kemroyo aja do mlayu. Lek gawang dodol iki mesti ya padha kemroyo nyedak karo Kang Raka Kanjeng Dimas Arya Wicaksana Nalendra saka Bumi Pertiwi. Nih ngaten iki rojakane lek gawang rojak. Pujo pajoku semprong bolong buntu walu pinjal tumane asu. Saniku pinjal niku ora ning asu tok, kucing niku wis dirubung pinjal. Dan terus napa niku jenenge wedhus niku enek pinjal niku tanane tumo. Kewan niku jenenge pinjal. Rondo ompong melu wong, rondo ayu kono jangdo ning Semarang dan di luar negeri kono. Undang ning omah rondo niku sampean niku yo malah rekoso urip rene sing ngopeni wis dadi TKW kono. Dadi rondo niku ampun ning omah ae. Mengene sampean lelungan niku mulih ketok mening nang mengene dilirik kalih Budo lek gowang. Rondo ompong melu wong, rondo ayu ndang do mlayu. Aja do melu aku golek dhuwit kono ning luar negeri. Pit kopat wis barang kecepet sapu gerang saka itu Kakang kawah adi ari-ari ya padha tangi aja pijer turu wae. Aja do ngiler. Nek wong niku tek kakean turu, bar turu niku kamangka wetenge lesu sing mbok pangan nang ben apa. Nek wong tuwa jenengan niku konglomerat ngono ya iso dinggo arep-arepan ora bakal lesu lha niku batang itu. Iya le. Batang itu lesu kan ya nyambut gawe golek sandang pangan kanggo nyukupi wetenge dhewe-dhewe. Bakul rujak edan wedokan paling penak, ora edan wedokan aku bakul rujak edan dhuwit nek ngene iki. Kok sebab wong iku tanpa dhuwit ya ora iso urip. Paling penak ayo dodolan, wis muga-muga laris niki. Sepedae bata umbahi, gerobake bata umbahi, putune kae lagi tengok-tengok. Ya semoga dagangan saya hari ini laris. Mbak Bang arep mangkat nyambut gawe lah ayo Pak Pung. Pak Pung Duk. Pak Pung. Bapak baik alap dodolan engko ae maku wos ngetuki apa ki wis tak mangkat dodol.